Jadi ahli swarga pengen. Pantes swarga buatan tuh. Dan uang ahli syukur ya pengen. Dan uang ahli sunnah wal jamaah ya pengen. Nanti bolong apa yang ini? Bolong. Duk, li. Awak dhewe lakon ngaji pirang tahun tuh? Pitung. Puluhan tahun. Ada event-event tertentu. Di mana jamus kali mosodok wi ikhlas lillah billah bi rasul nek wis urusan iki kali yatim piatu karo mas nggih apa boten aku pengiki njaluk ikhlasmu rumane kabeh sing rumah iki wong ploso rejo wong ploso kerep lho nggih nyawang raimu ya nyawang iki ya pokoke tak jaluk ikhlasmu panitia bengi iki ngekeki piro wae totalitas kaya masjid ya. Tak tambahi 2 juta jangkep 10 juta jamus kali mosodo kula kali masjid. Tadi dia maju. Niki tambahan saking kula sing 2 juta. Niki saya minta tolong jamus kali mosodo mubeng ikut jamus wis lawan bis ikhlas kabeh ya ikhlas kabeh ya ijo esuk tanggapan gak lereng-lereng amin amin saya minta tolong anu bisa roh yang diberikan ke jamus saya Pak itu nanti saya tambahi 2 juta semua total kalau paringan ke dalam masjid Pak Sibandun alhamdulillah. Saya minta tolong jamus akan jamus selawatan du gak ana ceritane wong ahli sedekah kiri gak ana ceritane wong ahli sedekah melarat gini apa mboten gini apa mboten monggo bismillah sak ikhlas panjenengan sampean urun sampean sak monggo setengah sak oleh 2 kilo oleh 5 kilo oleh jamus kali masodo monggo masuk sing dunyaku ilahi Oh,
mohon dibantu. Hello.